kaula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wong rolikur sing jawab. Tukang piano ka masih beli kan Kang? Wis balik. Bu, masih demen Kanjeng Nabi Muhammad mboten? Masih demen. Pirang persen demene? Bleg-blegan. Si sayang mau beli maca sholawat yang ora kalingan tah? Demene bleg-blegan tapi maca sholawate ora kalingan. Ya berarti cintamu palsu yang. Jareku yang pakai demenku kelingan bae. Iya, nyen awan sun kebayang, nyen bengi sun kaimpi, turu melumah katon ananing dhuwuran, turu miring prangsane ananing ngiringan, mengkurep bayangane manjing longan. Iya ndakom, arane wong lagi demen. Shallu ala Nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli wa sallim. Monggo sallallahu ala Muhammad sallallahu sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli. Bisa aja suwe-suwe bokatan serak. Iya, setitik-setitik baik. Engko soalnya Daud lagu tetep demene durung. Salawat kalian salam mugi-mugi mawon dipun curaken Allah dumateng junjungan kaula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng keluarganipun, para sahabate, para pengikute termasuk kula lan panjenengan sami. Matur nuwun Pak Ustad yang sampanyukane waktu dumateng kula kangge ngisi acara Mau'idul Hasanah. Pangapunten nggih Bu, kula dugine rada terlat. Saestu mimi kaji kula mboten kemutan dinten kiniki ngaosku. Pas begitu diimbok kana angki kula lagi ning Cirebon Bu, lagi ning pesantren. Dadi langsung bae permisi ngebut bae maka nyupir dewek singkana aku mampir ning omah met adi nggawa supir ora Bu. Dadi singkana memedal dewek mimi kaji kula ke. Dadi singkana aku ora bore-borean acan ini kaji. Iya. Sayang ya paduan-don wudu bae. Sembayang gak sibu malingane wis apa 5 menit ke pragat sembayang duhur kok cengkang istighfar bari melayu bae Bu anggo kudung wis ning jero mobil lah seorang ladeni borean orang ladeni. Alhamdulillah tungane sampean kula selamat dugi mriki nggih. Kula kemutane mengkin dalu sanes niki siang nggih. Para rami ingkang kula hormati, pada dinten puniki Bapak Haji Sukena sareng Mimi Haji Marsiti sekeluarga lagi ngamutanaken acara syukuran pernikahan Kang Mas Indrajaya sareng Nok Fitri Cahya putri saking almarhum Bapak Warim sareng Ibu Sukesi. Hari kapan apa? Julukannya tah? Oh julukannya arane Sukesi tapi diundangnya kapan? Duri apa yang aduh payah. Kin kiseno kayunya buat cantik ini. Si pedang. Kanem kalor ai kanem. Pedang bundar.
Oh Cibedang bunter. Asale kulane ku sing Cibedang kanem mbok tuane ku kono. Dadi lamun kanem ke anake siapa? Bokot ponakane kula. Boten nggih. Mugi-mugi mawon kelawan barokah saking pengawasan iki pernikahane Nok Fitri Cahya sareng Kang Mas Indrajaya dadi pernikahan kang dipun ridhoni Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal hadirin hadirat rahimakumullah. Pada dinten puniki kula sedaya dikumpulaken ning Bapak Haji Sukena sareng Ibu Hajah Marsiti sekeluarga niki kanggo ndongakena muga-muga khususnya pengantin baru Kunok Fitri Cahya sareng Kang Mas Indrajaya termasuk pengantin barinya kedik buru pengantin bari apa nih ya sampean kuyang sing masih dilaki ku pengantin bari ari pengantin bari ku ya guyon sering tukarane sering asia-asian ya pegawaian perengutan ya kelakuan arane pengantin bari. Mudah-mudahan kaula sedaya keparingan rumah tangga kang sakinah kang dihiasi mawaddah lan rahmah. Moga-moga rumah tanggane sing anteng sing seneng lan selalu angsal ridhone Gusti Allah. Hadirin hadirat rahimakumullah, pangapunten sederenge pangaosan dipun terasaken kula repan takon Bu Ibu ari kawin artine apa? Bu. Oh kawin ku artinya nikah. Nikah artinya kawin kono. Ya arane go dibolak-balik. Jadi kawin karo nikah artinya pada tablik. Oh sama juga. Kula sering nerangaken Bu ning wong Kertanegara, kawin karo nikah artinya ku pada. Sing beda niku cuman ning huruf. Baka kawin mah hurufe huruf abjad, baka nikah mah hurufe huruf Arab. Dadi baka kawin jare palebe, punten palebe ini hadir mboten? Oh dereng. RT beli teka maning. La ilaha illallah. Ji kayak wong tahlilan. Ya. Wis mengkenin bae lah. Dadi baka kawin mah jare tukang son bagiannya Kang. Menang apa ya Kang? Iya. Dadi baka kawin majare tukang son baka nikah majare Pak Ustad. Ya sing parak we sing ana wonge. Jare tukang son kawin mah hurufnya ku huruf abjad K A W I N kawin. Kun ku singkatan kakena a anu we wis I izin enaib. Dadi singarane kawin ku kena anu asal wis ana izin naib. Onon kuno yang bro. Jadi maksud eta nang Indra warakaken bature ning sire bature senang ya nang ya. Eca konon jare mimi kajini ninge aja gerek anu sadurunge ana izin sing naib. Toli bocah wadone ya beli kena anu akan konon sih. Mung bae di mimi kaji bocah zaman saking maja boro-boro izin naib. Pada bangor-bangor kah daung lamar pengennya bon dikit apa nih bocah Jepang karo bocah Belanda kun mah orang yang dengan Kertanegara mah langka bulangka niku arane kawin baka nikah jare Pak Ustad huruf nun kasroni ni dipendet saking kalimat nikmat. Yang namanya pernikahan adalah kenikmatan alias rezeki saking Gusti Allah sing dinyakaken ning manusia. Sesuai kali firman di datang Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Demeneni wong kene aku ya tadnang rageme ya. Ya artinya kah apa nih Bu? Ari jare kula mah pasukan paguyuban kini makanya niku. Bu, sing pakai seragam ki jamiah pun di. Oh jamiah Kertanegara kan yang kayak mah rombongan paguyuban Bu apa ya?
kaya soten baka tak dalang forum paguyuban. Iya ya biasa ka jamiahan guyub. Iya ora? Marhabanan, muludan, rajaban, pengajian, sandiwara. Iya anak organ. Us bahagia nadar deh paguyuban je. Kunaran itu kang ngalap nyaur kuno. Lumayan daripada ngalap met. Mumbayake derek kinang wadon lulu kini. Udah biasanya pakai ning argelis, ning wanakaya, ning apa rane tumaritis kan lana wadon, hari kini wadon dulu. La ilaha illallah. Pripun? Oh bapaknya lagi ning sawah, ibunya kondang dan sing ayu, tekaning pengajian subhanallah, moga-moga ada di rumah tangga sing subur makmur. Amin. Bu. Jare Pak Ustadz huruf nun kasroni ni dipen saking kalimat nikmat. Maukah? Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Wallahu a'lam bimuradi. Wa min ayatihi lan saking sebagian daripada tanda-tanda kekuasaane Gusti kuasane Gusti Allah lakawatese sebab Gusti Allah niku Rabbil alamin. Bu, Ibu, sebagian daripada tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Gusti Allah ndadosaken makhluke terutama manusia niki ku saling jejodohan. Manusaku ana jodone kabeh, ana adune kabeh, ana trep-trepe kabeh. Bener? Ayo ditung, ana lanang pasti ana wadon, ana sugih pasti ana larat, ana bagus pasti ana iya dengan ana doglong pasti ana lemu pasti ana kering, ana dawa ya pasti ana tingeling, ana bunder pasti ana dikeluar je lonjong yang ana bunder pasti ana lonjong, ana lempeng ya pasti ana milih sing lempeng pas sing bengkok. Apa nih? Ya apa nih? Sayang ya dalane yang sing lempengku. Sampai dari donganing Fatihah kah ihdinas siratal ya Allah Gusti moga-moga kaula sedaya keparingan dalan sing lempeng ari dalan lempeng ku dalan sing mendisi dalan sing nuju selamat dunia lan akhirat kun ku dalane sinten siratal anbiya wal mursalin dalane para nabi lan para rasul. Oli beli lamun diwaris kenang wong Kertanegara insya Allah sing hadir wonten datang regi pangaosan moga-moga keparingan kaget keparingan dalan kang lurus amin, dalan kang bagus, dalan kang alus, dalan kang nuju selamat dunia lan akhirat. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Iragem temen kayak wong berjamaah. Masya Allah, berarti tukang berjamaah kabeh kini. Ya wong, paguyuban sih ya bener. Enak Pak Ustadz deh santri kayak kononku. Pasukan paguyuban. Ya beli arti nih Pak Ustadz. Pangapun tajuknya lembat nih mimi kaji. Oh ning riku belakangku. Mimi kaji bakal subuh anak wong pira. Kula mah takon nih subuh.
Oh, kebak sejaba-jaba. Jare tok. Dati kula kami kaji, juga kula kaya alhamdulillah wis 30 tahun me kaji. Ya bakal subuh ku ya beli kamot. Saking beli kamot aku ya sauma dewek-dewek me kaji. Iya, ya ning tajuk mayana pemborong we sing adan dewek, pujian dewek, komat dewek, sembayang dewek ya wis balik dewek. Kaya mamangsa bedaan karo wong kene kok. Iya, wis mangsa bedaan model-model. Tapi ya boten je mau ka kula walad dolin sampean langsung muni amin, berarti kan sampean tukang berjamaah, Bu. Refleksi. Ya bedanya wong sing tukang jamiahan, ora walad dolin harapan beli wong lagi ngaji ya pasti jawabnya Allah. Sing putek iku, Bu. Ora lokan berjamaah, ora lokan ngaji. Arep muni amin ora lagi berjamaah, arep muni Allah nyong walad dolin dadi ya ayo mangga sepisan maning jawab amin bener, jawab Allah bener Bu, bener kabeh. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim Allahumma hdina siratal mustaqim. Saged ayo kula sing awali sampean sing akhiri kono rada digiol setitik gurine ya. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin siratal anbiya'i wal mursalin. Bapak Haji Sukena, Ibu Hajah siapa kana? Marsiti sekeluarga. Bener? Lagi apa-apaan, Bu? Lagi hajatan. Bapak Haji Sukena sekeluarga lagi hajatan. Nang Indrajaya sareng Nok Fitri lagi nikahan. Bener? Orang hiburan nanging pengajian mugi angsal ridhone pangeran. Sholli wa sallim Sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man Hadirin hadirat rahimakumullah. Bu, apa nih sayang? Ireng ada, Bu. Kula nih nganggo ireng. Ya date paguyuban. Sampai no beli SMS kudu warnane mengkono kono Bu. Ya. Kula gak mau ku sing Cirebon ku kudungnya ku putih. Ganti si ireng-ireng bae. Alhamdulillah eling dening paguyuban. Para rami nganggo hormati. Kenapa sih Bu kula diciptakan Gusti Allah kok saling berjodohan? Iku saking sayangnya Gusti Allah, saking melase Gusti Allah, saking emane Gusti Allah ning makhluke. Tujuane litas kuno
Gusti Allah ndadosaken makhluke ana jodone kabeh ku ya litas kuno ilaiha bari manusa uripe anteng dalaman manusa ke mung samodel mung sawerna putek leres mboten pangapunten mimi kaji lamun wong Sekertanegara sugih kabeh enak ble harapan siapa sing kulik melarat kabeh primen arep antun mangane ngendi antun ning langut ora garep wong sedesa cik. Alhamdulillah anane wong sugih sabab ana wong melarat wis aja tuh mana-mana Bu lamun dalam kehidupan sehari-hari punten Pak Ustad indane mangson itu kan wong kan iya lamun kimang lamun wong sadesa kalanang kabeh enak liman benar ngeloni siapa iya ya punten mangson kula gabli mungkir ya lamun manusia kawadon kabeh yang blenger ndala kasih ngeloni sih iya beli Bu ya kan mulane gabu pantes kan ini jare Gusti Allah ga hunna libasul lakum wa antum libasul lahun baka wong lanang ku dadi selimute wong wadon bener wong wadon dadi selimute wong lanang tadi lamun Indra ngawin Fitri ya bener sebab lanang demen wadon Fitri gelem dikawin kenang Indra ya ora salah sebab wadon demen lanang lamun Indra kawinan karo Jaya primen mimi kaji blenger mimi kaji aduh nang sira lakasih apa nang mau saya sira arepan kawinan karo bocah lanang maning kan kutek beli Bu nggih mboten Fitri lamun demenan karo saksi pada wadone karo Susi baiklah Fitri kawinan karo Susi bener ta beli ya beli Bu dadi lanang demena wadon wadon demena lanang yung ning aran bega Bu anak adune KBJ Dharma adune Darmi bener Kadma adune ku cocok ora Warta adune Masya Allah Wasta adune tingeling Warma adune Wartono adune Masya Allah Nanang adune muntap ya wis kandung muni nining je yang wis kandung ngomong nining je ya nanang adune nining ya lamun nining demenan karo nunung ya mau geblek leres mboten Bu dadi bakal lanang ya demen wadon demen lanang ari wong normal tak lah Bu wong Nabi Adam waktu ning suarga niku kiambekan ku jare bahasa Jawane apa Bu dewekan pangapunten nggih kula bahasane asli dermayu mawon asale ku Pak Ustad wong zaman saking kuning kalimat nggih mboten ku kurang mengenal bocah kana kaya bocah kene mamang sabeda iya mungkin zaman saking diajak ngomong jenggi mboten ya kurang kenal Bu bisa yung anak kula bay sing pondok ngomong bahasan sirah nang mondok metahunan ning lir boyok bahasan ko masih kurang iya kurang mengenal koten asale zaman saking kan bahasa Indonesia yung asale yung bature sing luar Jawa sing dindora rupanya arep ngomong bahasanya kayak terjadi ya wis bahasa nasional koten Nabi Adam ku waktu ning suarga ku dewekan nang Indra jare Nabi Adam alhamdulillah ya Allah ning suarga ku semene enake sandangan pirang-pirang sandangan panganan rasa apa bae anak kabeh cuman nyuwun pangapunten je Gusti lamun ibarat makulaki masakan bumbune pirang-pirang uyai langka dadi rasane kaya ngapa asrep cilep camplang goang jare wong langut mah blenak payah jare ning kene blenak pisan jare wong langut mah blenak payah jare Gusti Allah Adam dalam Gusti aja glendang bayadam kita gak ngerti dam sira kudurung ana bature akhirnya sayang Gusti Allah emane Gusti Allah sareng Nabi Adam dipai batur wadon arane Siti
Hawa. Siti Hawa niku diciptakaken Gusti Allah min dol'ihil yusra, saking balung iga kiwene Nabi Adam. Dadi kula ki wong wadon ki Bu, nok penganten nok fitri, wong wadon kunok asale sing balung iga kiwene wong lanang. Mulane Kang Indra, mangke ya sampean grayangana dadane sampean itungan balunge antara tengen karo kiwe niku beda itungan. Beda jumlah Bu, bahkan ning tengene ana 10, ning kiwene mung kari 11. Bahkan ning tengene ana 12, ning kiwene mung kari 11. Asale di lorod setunggal didadekaken wong wadon. Dadi wong wadon ku Pak, asal usule ki sing kene ki, sing lebak elek ki Bu. Sing lebak elek ke wong lanang, sing kene si dada sing paling dhuwur, dada walang tarane. Tuh, karena wong wadon asal usule sing lebak elek ke wong lanang, olane je aja bribin semono gajare soten. Baka wong wadon wis nusuk ning keleke wong lanang anteng. Jare semono ka. Apa nih? Mambu kecut. Sayang, ilok ngambung keleke laki beli. Sobut beliku. Ari anak ngerisil bae sih. Ya kun ku gara-gara kelek kuno yang tuli gajah bribin ngambung kelek laki ku sunnah uli ganjaran. Bu temen kata sunnah sote nari wangi. Waduh, jakelek tas balik sing sawah kok disusut bu orang ngeli-ngeli aja. Barang nunok lamun ane tas nyoting taka-taka kon disusut kelek pingsan dikit. Bareng Nabi Adam dipai batur Siti Hawa nyong arane galanang karo wadon wong loroan sejeroneng kamar los mendimaning playune bakal beli anu. Iya kan? Yo pada normal aja. Apa nih? Anu nih takut itu Kang Son. Cari Gusti Allah ya Adam dalam Gusti. Aja gerek anu ya Adam pripun si Gusti. Payen mas kawin dikit, mas kawinnya pun apa Gusti? Antu sholliya ala Nabi Muhammad, maca sholawat ning Nabi Muhammad. Pangapunten Bu, uninge sampean uruwe sampean Nabi Adam karo Nabi Muhammad ulu sapa anane? Ulu Nabi Adam. Tapi Nabi Adam kubu diciptakan Gusti Allah saking nure Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi saking mulyane Nabi Muhammad Bu, dereng wonten wujude, sampun wonten cahayane. Sebagian daripada cahayane Kanjeng Nabi dimet didadekaken Nabi Adam. Kumulane Nabi Muhammad ku diarani Nabi kang awal tur Nabi kang akhir. Niku saking mulyane Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi untung kula karo sampean dadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Apa Pak? Ngartian ya hari rai suarga. Ya kulane kekibit pa yang panas buong kebaya. Untung gak beli borean. Aman borean aku melayu kabeh. Ngeces kabeh ya. Oke. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wad daraji atfat ayajirat alami ya uhailal judi wal karami. Monggo ya Rasulullah salamun alaik ya
hadirat rahimakumullah, Bu. Takang apa kana? Mas kawin kana yang jare Gusti Allah Nabi Adam dipai mas kawin itu Siti Hawane. Si mas kawinnya pun apa Gusti? Baca sholawat ning Nabi Muhammad. Nang Indra warakakan bature sampeannya nang mas kawin maca sholawat niku khusus Nabi Adam ning Siti Hawa. Lamun bocah zaman sakin kabupunten ya, lamun bocah zaman sakin misale nang Indra senang ku jenang nok fitri ku arep dipai mas kawin apa maca sholawat bae jewa lebe ora sah kunang. Jadi mas kawin untuk umatnya Nabi Muhammad itu anak urut-urutannya Bu, sing terbaik pertama perhiasan emas. Kone jerupane apa terserah. Lamun duwe cincin, ora duwe ya gelang kalung. Apa nih? Oh gede pisan. Ya kan semampune Bu. Ning anane segram, penglangka-langkane 100 gram. Ya sayang sampai nih pengen pira yang. Ayah wis 100 gram. Iya, indahnya jebu emas langka sih, ya jeputak-putak perak gak kena. Perak itu boleh loh Bu untuk untuk mas kawin. Bu jemas kemari misalnya jadi tukang son perak langka semprotan. Barang jebu semprotannya langka, ya gelang plastik putak-putak teman. Iyalah. Kula ya Bu lagi makan umroh bulan puasa ki Bu. Tapi setiap kali kula makan umroh pasti tuku oleh-oleh lah kamaning Bu gelang plastik. Anu kaning pinggir aning anu kaning ngadepane Masjidil Haram ka Bu. Sinisor ka kan anu serba 3 real. Kula ku bak anu ku tuku akeh utak aku alhamdulillah payu. Itu sorba ning gletak ning anu ka Bu ning ruang tamu ka. Ya kintek kaya jukut 3 real. Lamun misale kin saja doa ya. Nang Indra ardi bayi mas kawin apa jekine nok Fitri ki gelang plastik mawon je palebe oleh si Mimi kaji je tuku ning Mekah. Gelang plastik pira je kuno nang regane 3 real. Wis mana takonana rabinirane 3 real ku pira jenang 4 alir 12.000. Kan ditakoni ora Fitri ne aku. Nok Fitri, aku nok arep ngopai mas kami ning senok kuno. Kunok uangnya sih berharga, asale tukune ganok ning luar negeri. Ya kan ning luar negeri ora boni Mekahku. Iya, apa je kuno gelang plastik je siranok. Regane pira je 3 real. Pakat 3 real ku je duit kenene aku pira 12.000 je nok. Senak gelem tabli. Ya bagian je nyokulane suka terima karo sampean. Ya ora apa-apa, Bu. Oleh, ya cuma dia tinggaling dampun ya. Ya misale ka Bapak Haji misale konon ka. Misale kula kurang enggak. Tolian abang Kertanegara marak mana ora. Nah, barang marak mana kan kula kan anu beli. Adine kula kan tak kon ora. Ndak kula kan usia tim piatu Bu. Dari waline ya adi beli mau sing masang kamera ka. Punten je Pak, Bapak wado sing Kertanegara nglamar kakang kula. Iki arep dipai mas kawin apa? Anu jetan dipai anu bae je ali-ali gelang plastik bagian suara gawan balik mana ora butuh misale kono misal kena gelang plastik konon lamun misalnya duit si je oli beli mangga boten apa-apa kula arep takon wong wadon ning duit seneng ta beli ya wis berarti mas kawin duit oli ta beli oli tapi anak contohnya ki Mimi kaji punten nggih arane gabung contoh hukum nggih. Jadi mas kawin itu katanya sepele Bu, tapi sebenarnya ada hukumnya. Nah misalnya nggih anak bocah lanang ngupai ini bocah wadon Bu, mas kawin 5 juta. Kuno kali bajak ning bok tuane kuno. Nah begitu pas waya kawinan Bu, dipai mas kawin 5 juta cari sing lanang anak niat di bener Bu, pendeknya reang pas kawinan arep kerja jalan-jalan wong wadon reang duit ora gablek kuno Bu. Tadi ceritanya tas kawinan aku mangkat bulan madu kuno Bu jalan-jalan ongkose duit mas kawin mangan belanja duit mas kawin sewa hotel duit mas kawin tuku oleh-oleh duit mas kawin. Pangapunten ya bocah lanang kaya kononku haram hukume mangan duit mas kawin. Nah sejen ceritane Indra ngupai mas kawin ning Fitri 5 juta nang Fitri ku dirawati bae Bu
Barang wis kaya konon ku suatu saat Indra puyeng mimi kaji arep nepon mene kuotane entok. Dadi bocah kukuban beli Indra ku ning kanang Cipedang ku Bu. Arep ngomong ning mertuane Yaisin wong mantu anyar ora. Biasane wong wadon ku paling sensitif. Jare Fitri, wong lanang kita beli tangi-tangi. Didengok Bu masih kukuban Indrane. Dadi diparaki ari aku je aku kuban bae ya wong matangi sarapan tangre wangi menggawe ning bapak konon ka jare Indra nenok aja wara-wara ning bapak anu jenok aku nok lagi sakit nok bareng di deleng muni sakit wong wadon krungu wong lanang sakit sasah tablik punten Pak jujur kin mah lamun wong lanang krungu wong wadon sakit sasah tablik jujur kini tad bikin mas ngono ka kader wong semenean mangson di kalamun rabine muni lagi sakit dikane sasah beli sasaluru maning oh iya jadi tukang sone sasaluru maning wong wadon krungu lakine sakit sasah jare Fitri aku JA lagi sakit ku menang bae ya ayo si JA berobat jare Indra nok aja wara-wara ning mimine senok ya nok aku nok sakit ku nok ora duit pengen berobatku Masya Allah ya ari ora duitku ngomong kita gaji duitku ayo berobat mah senok aja duit sing di duit sing aja nok mas kawin ka ai duit sing masih utuh je kana bagian ta jenok mas kawin sing kanggo berobat ya bagian JA daripada sakit sampai sakit arane gabung laki rabiku braya nurip bener iya ora lanang sakit wadone ngurusi wadon sakit lanange kok lu rumane jar-jar tukang son mah tika makang cerdas payah iya jadi bakal lanang sakit wadone ngurusi wadon sakit tangai lur maning pun sih kena dimet turunane jare nok Fitri nih aku ya wis yuk gagian mangkat berobat jadi mangkat berobat pangapunten mimi kaji nggih aja maning tok 1.000 taruhlah 5 juta duit mau mas kawin ka entok kanggo berobat Indra niku halal sebab sing niat wadone tapi nang Indra suatu saat sampean dua duit wajib dikembalikan walaupun carane nyicil indah nih Jemi saumur-umur orang duit ayah wis pur lo ya kadran lo orang duit sih iya ta tapi ya kan nggak mungkin selamanya nggak punya uang hari niat mah benar boleh oli duit 100 nok kanggo nafkah seket kanggo nyaur utang seket sukiki oli 200 nok kin sing 100 kanggo nafkah kin sing 100 kanggo bayar utang terus be kok gaya susine mapur kotan ngati-hati dalam duit mas kawin indane jebo indane kin mah mas kawine utang oleh tak beli oleh tak beli oleh makanya nih Bu contoh Indra kan kerja ora sadurunge anu ke Bu yang jauh pinter kerja sih pinter luru duit dirawati beneng buku rekening pas waya kawinan jare mimi kaji nek nang Indra bakal wong arep dadi pengantin kunang kudu dipingit beli kena lunga-lunga pirang dina Jemi seminggu dadi bocok dengan seminggu lap kelingan durung ngemet duit Bu barang bakal 50 juta akeh kan kudu marak ora Bu Indrane ku beli bisa nganggo ATM barang anu wis kaya konon waya kawinan jare lebe Cipedange nang Indra iki jenok Fitri arep dipai mas kawin apa duit bae jewa lebe pira jenang 50 juta misal lamun iya gak apa-apa ya nok ya ora paham tuh iya je iya ku barang wis kaya kono ya wis jenang berhubung reang jare lebene aku sebagai petugas desa kene wis hadir karo panaib waline berarti waline kakang ta adi ta mamang ta bapak tua nok kakang waline kakang oh beda kakang lanang tayang ya melas temen ya ca iya barang mimi kaji masih ranok waline ku adi iya anak kula lagi kawinan ku sing waline adine ya kan bapaknya wis langka Bu kakang lanangnya langka jadi ya wis adine
Bu. Begitu jari walebene uane je sebagai waline wis hadir, saksine ana pakuwu ana wakaji wis hadir. Ya wis cenang duit 50 jutane nyakna. Ning uane sing kone kondinya kakening nok Fitri. Jare Indrane pangapunten jewa lebe duit aku jening buku rekening kulane ora kalingan jukut. Tadi jenang ya kula majawa lebe ana bisa ngupai mas kawin ga sukiki dina Jumat misalnya kawinane dinakin kuno po. Misalnya aku anak kula maja ana ngupai mas kawin ga jeng engko ji sukiki dina Jumat dadak met ni ngebang. Ya cuman ya mbu repot tabli bakal repot ya paling kok di ben majenang Sabtu Minggu bang tutup tadi ya dina Senin. Tadi wis jenang sing pasti ne bae dina Pak dina Senin jawa lebe siap. Ya wis jariku une gawe kakan perjanjian digawekna perjanjian nama Indrajaya alamat Kartanegara akan memberikan mas kawin 50 juta akan memberikan mas kawin kepada Fitri Cahya sebesar 50 juta yang akan dibayar nanti hari Senin tanggal sekian tanda tangan dengan Indra wong niate bener je Bu jare walebene mangga je panai pripun ya wis kawinaken Bi nyong wis kadung wis pada teka kabeh cekon. Tadi Bu, jare palebene primen jewa tika kejarepan dikawinaken dewek taje nyambatin bapang hulu wis jeber yang dewek bae. Lawan wane kan indane bapan wane ya. Berarti apa kono nyebutakennya kok? Ponakan ya. Ya Indrajaya, saya nikahkan kamu dan saya kawinkan kamu dengan keponakan saya yang bernama Fitri Cahya binti Warim dengan mas kawin 50 juta utang. Kan kok dina Senin? Dijawab kenang Indrajaya qabil tu tazwijaha wa nikahaha li nafsi bimahril madkur. Cara lebene nah aja arab-araban yang orang ngerti nang. Iya. Iya Bu. Syaratnya ijab qabul kubu harus pakai bahasa yang dimengerti oleh saksi. Sebab lamun saksinya orang ngerti mubadir ngelotok kasing kayang apa gah. Iya, kula bae Bu waktu ngawinaken anak pertama ceritanya kan bakal mantu kan jaluknya bahasa Arab cuman sing hadir waktu pun ku Dharma, Darmi, Darkim, Kadma, Karto, Warta lah kasih bisa bahasa Arab terus kasih ajar baraban jar kula neku Indonesia apa ya wis jemi Indonesia lah barang pas ngawinaken anak sing kedua alhamdulillah bukan bocah apal Quran ora sing teka kiai-kiai tadi ya wis bener ya jare adine ora jare anak kula sing lanang ya kieu ora sawajtuka wa angkahtuka bi ukhti saya nikahkan kamu dan saya kawinkan kamu dengan saudara kandung saya yang bernama ini kan dengan mas kawin sekian. Saya dijawab qabil tu tazwijaha wa nikahaha li nafsi bimahril madkur. Ya bahasa Arab yang pantes saksi deh bisa kabeh. Orang jare anu ne lebene nang Indra aja bahasa Arab jenang yang orang ngerti. Tadi ya usbili saya terima nikah dan kawinnya Nok Fitri Cahya binti Warim dengan mas kawin 50 juta utang. Jare walebene primen jepanai sah Bu. Jadi mas kawin dengan cara hutang niku hukume sah. Cuman pun tenang Indra, bakal mas kawinnya utang maka turu barenge utang maning. Iya. Misalnya Jemi sugiki ku dimetakan di 10 juta oli ngemek tangane baik. Sisa. Apa sih Jeng? Senoknya ya beli kenang hutang-hutang akan kunok. Asalnya apa? Yang dikhawatirkan kalau terjadi kemungkinan yang pahit tidak ada jodoh maka sing rugi dudu lanange tapi wadone. Benar Bu? Asalnya zaman saking pangapunten lagi musim jodoh online. Sing wadone ning Taiwan, sing lanange ning Indonesia. SMS-an awalnya imbokan biasa suasana video callan dan segala macam ora. Suasana tadi Bu. Ya udah yang pulang aja. Nanti Aa langsung lamar kamu, kita langsung menikah. Wong wadon bakal diundang yang lemes dedes Pak. Barang pangapunten wong kene bakal ngundang rabine apa Pak? Ayo. Yang apa Nok? Apa? Kang Dika Mangson ngundangnya apa? Sobud. Ayang ber dijar tukang son sobud. Hari ibunya bakal ngundang lakinya apa Bu? Aang, Akang, Mas, Kang Mas aja padu aja kayak tanggo kula. Hari ngundang laki ku paarane bae di kapa. Kim jesira singendi. Masih mending Kim bae mah.
baka sing arane kasing cirine ka do lakinya dhuwur glong jadi kasing ngendi bae. Baka sing lakine kumisen meci ari di kaje bliar mangan mong kula marewel mimi kaji anu sun semari ngundang laki sudah jaglang glong bae sun ta sun odo cakal lakine bagus bae. Laya sira si sun laki blesak keleman ayam bu je jodoh. Mulai negatad kula alhamdulillah baka anu ko ya kanaten bisa kula kakana ngingu suang pirang-pirang ka asale kanggo contoh bu suang banyak ka ya suang kuta baka nuku ko si mesra setia baka ngundang lakine ka ko si barindelak si lanange semaur no Bapak Kaji punten ngundang Mimi Kaji apa? Undangin no. Juga Bapak Kaji ning kula memboro-boro nok undang rabi ku. Oi, buteng. Ya bener ya sing wadon pada ngelawan apa sih jepitak undang-undang bae. Sing salaki budeng tapi pitak. Iya, orang lo kan ngerokok kena cara sama ibu nining sun kuno. Undang laki budeng, undang rabi ne budeng. Ya bener wadone ngundangnya pitak. Ya sing salah ya budeng karo pitak loro-loro anane. Sallu ala Nabi Muhammad. Kapan awan punten aja nganggur lanange mola wadon beres kasur ai kasur ta dapur yen kepengen subur makmur gelem kaya ajak lanen duhur salatullah wis ditutunggaken maning ya lagi cerita jodoh online dari sing wadone ning luar negeri sing lanange ning kene bu ceritanya begitu kawinan begitu wis teka bu langsung kawinan rame-rame sing kok bu padu kawin sah pae dikit ka kono nah waya kawinan mas mau dikasih mas kawin apa ini calon istrinya uang jepa lebih berapa 10 juta ya sih nggak ditulis beli bu 10 juta mangga je uangnya yang 10 juta dikasihkan sama calon istrinya jangan dadak ngoleh beli kini bu masya Allah ini masya Allah soten langka duitnya bu so budya ku ya Allah uangnya ketinggalan je pak jadi gimana ya paling ya besok lah je atau enggak ya 2 hari atau 3 hari lagi lah saya pulang nanti ambil